Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Guru kawula wonten para habaib sedanten ingkang kula hormati. Matur nuwun iki gadah murid anyar Kapolres Rembang. Kalian Pak Dandim sedanten ingkang kula hormati wonten Bupati. Kula namung cerita radi kecewa kalian hadirin. Sing mboten putu-putu Badawi kedahe niku seneng ketika manakibnya Badawi dibaca. Mergi wonten cerita manakibe tiang-tiang top niku diwaca. Sing seneng niku wong desa. Ditakoki kalian tiang. Kok Anda seneng padahal ndak mbah kamu? Ya bagus lah itu ndak mbah saya. Jadi saya ndak harus niru. Dan aku putune malah repot dadah niru barang. Dados wau Mas Safa maca manakib ya radi nyindir Mbah Afas. Mbah alim juwaduk keramat. Putu-putune do ndiluk. Nak wong liya tenang ae, gak perlu niru sampean ra putune tenang mawon. Dados wonten cerita niku nak wonten manakibul akhyar diwaca niku sing seneng wong liya, mergo gak kena beban kudu niru. Wong dekne wong liya wae. Dados kula suwun tentu yang dzuriyah nggih seneng wong gadah gen saking Mbah Baituri. Kula piyambak wau nggih dugi awal jujug teng dalem sepuh teng Mas Zainul teng Fakhriyah. Jan mbah-mbah kula niku tiyang mriki, Mbah Maimunah mbahipun Mbah Baituri, terus nggih satu keluarga besar. Nomor kalih kula matur nuwun sanget kalian dzuriyah-dzuriyah Mbah Baituri ingkang terus ngaos. Wonten pepatah Arab niku radi benten kalian pepatah Jawa. Nak pepatah Jawa niku gandul keramat. Nak teng Arab niku walianipun. Dados mbah iku dikenang alim alama. Aku nak putu-putune alim. Misalnya mbah alim alama terus pondoke nyuwun sewu terus mati ra ono ngaji, apa meneh nak dienggo gablek terus wong takok. Iku putune mbah-mbah alim, mosok mergo delok putune. Sehingga nak teng pepatah Arab niku istilahipun niku kama takarroma napa kama tasyarrafa bi Muhammadin Adnan. Riyen itu orang ndak tanya tentang Sayyid Adnan itu siapa, Abdul Manaf itu siapa. Barokah gadah cucu yang asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku terus tiang bakas. Abai sinten, bae sinten, buyut-buyute sinten. Dados barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku terus ditelisik ngantos dhuwur-dhuwur. Mulane kula nu sering cerita teng kanca-kanca Mbah Zubair sugeng malih nggih mergi Mbah Mun niku ageng. Amanafu sehingga Khalil Mbah Zubair kaya ngoten. Tiyang ningali Mbah Mun. Mbah Mun alhamdulillah samangke wonten putra-putra Mbah Abdul Wahab, Mbah Najis danten putra-putranipun. Dados kula suwun nggih boten niat guru mbah-mbah kawula. Wae kula suwun nak cerita teng Arab nggih wonten bener ya. Dados kama takarrama bi Muhammadin Adnan. Dados orang niku terus koyok gampang. Iki pondok urip, pancen bapake urip, bae urip, mbah-mbahe urip. Terus kepenak. Ora kok terus takok mosok wong putune ngono. Niku cara cerita Arab. Terus cerita Arab niku radi walian kalian cerita Jawa, tapi nggih sami-sami sae. Gandul keramat nggih wonten dalile, nek mboten keramat piyambak nggih melok keramate mbae. Niki pesenipun Mbah Jamil kula meskipun walau kalimatan dikengken matur nggih, kula samina wa atona. Dan kula pastikan kula wau hormat nggih pun awal Mbah mun rawuh teng dalem Fakhriyah dalam buyut-buyut kita semua. Suau ditimbali Mbah Khos Barzaki kula mriki mugi-mugi angsal berkahipun Mbah Bedawi. Terus terakhir barokahipun asmanipun Mbah Bedawi. Kula niku tuku tafsir Bedawi nggih mergi ngeling-eling keluarga mriki wonten sing asmanipun Mbah Bedawi. Dan memang barokahipun itu disebut terus kepengen maca. Kepengen tok pun ibadah karena ingin sesuatu yang baik. Mulane kathah tiyang ngaos kula niku Pak Kapolres niku ya rodok nakalan, kepengin taat tapi ra modal. Mergi kula niku nak wonten tangga-tangga mati niku sering kula lem, alhamdulillah niki sering tilem dados tiyang sae. Sering delok TV teng omah nggih tiyang sae. Bojone kadang nggih protes, "Gus kok saged?" Lah anak ning omah kan gak kedampalan ning ndi-ndi, anak keluyuran malah macem-macem. Wong soleh pas-pasan apike turu nak melek malah ra karu-karuan. Dados kula niku ya radi dijupuk sing gampang-gampang mawon, pancen saged kula nggih sing gampang nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salajengipun mauidhah ingkang kaping kalih saking panjenenganipun Asy-Syaikh Ki Haji Najih Mayupun. Dumateng panjenenganipun wekdal kala aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi habbaba ilaina al-iman wa zayyanahu fi qulubina wa karaha ilaina al-kufra wa fusuqa wal isyan. Wa habbaba ilaina asfiya'ahu min al-anbiya wal awliya. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina minal halakat والآفات وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف المخلوقات وخير البريات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة القادات أما بعد. Hadirin ngersanipun para masyayikh, para alim ulama, wabil khusus dimakan Akhi Al-Kabir Ki Abdullah Ubab, Haji Kikin, Kiai Nurus Salim, Kiai Akhfash, Habib Anis, Bupati Rembang, Mapolres, Dandim, dan lain-lainnya, Kiai Najib, seluruh keluarga Mbah Bayyid bin Abdul Aziz, Uki Mbah Khalil, Sanggil Burno. Alhamdulillah, syukurlah kita sampun akan beberapa acara beringati hal niki arupi maulid ki manakib mendengarkan manakib Kiai kalih kalau mau ingkang dipun kholi ugi tukar pengalaman sanging Pak Kapolres ugi napa namine nggih menika komitmen janji dari Bapak Bupati untuk memberantas kemungkaran di masyarakat. Allahumma muga janjine ditepati mawon nggih. Ora janji-janji napa namine palsu tah napa namine. Ning pundi bupatine kok malah gak ono. Orang kang kala muliaken kalau sangat bingah sangat nggih menika kula wau sampun pitutur napa ingkang dipun sampaikan Pak Kapolres niku kula anggap pitutur nggih. Kula wau angen-angen kedik kok iso ibuke nyangoni utawa napa namine napa namine biayai putra-putrane sekolah niku kula angen-angen insya Allah muga-muga bener nek salah nggih muga-muga disepuro nggih menika krana wong wedok niku napa namine ora rokok ya. Jajal wong wedok niku rokok ngono ora ngarah iso nyangoni Pak Kapolres riyen nggih. Nah niki teken mriki malah lanange rokokan kabeh nggih. Lano gak patok iso nyangon-nyangoni ya. Tapi nek wong wedok ora rokokan malah nek ana acara-acara napa nek ana kematian, nggawa beras, nggawa napa? Nggawa gula lan sak pinunggale. Nggih napa nggih?
Lagi berkait orang rokok ya. Niku angen-angen kula. Muga-muga bener ya. Salah nggih, muga-muga di sepuro sampeyan sing tukang rokok nggih. Orang kang kula muliakan muga-muga dadi pitutur mawon. Jadi kekuatan Indonesia niki cara kula nggih tenggene wong wedok, tenggene tiang alit, wong wedok sing pasar ngoten nika, sing dodolan napa wau. Ngoten niku lah kekuatane. Mboten dodolan rokok nih, mboten. Eh? Alhamdulillah nggih. Niki namung pitutur mawon nggih. Orang kang kala muliakan Mbah Baidowi piyambak nggih rokok. Tapi rokoke niku rokok napa? Rokok kuno ngoten nika rokoke santri wong klobot nggih. Klobot rokok klobot. Artinya ora napa? Ora rokok gaweane pabrik Cina ya. Yang mana pabrik Cina buat kula mboten anti Cina. Pabrik-pabrik Cina niku biasane termasuk mendukung program kristenisasi ngapunten nggih. Alhamdulillah dadi Mbak Baidowi senajan rokokan tapi rokokan klobot. Rokokan kuno. Kula biasane ningali niku diare serban biasane nika alit kula. Orang kang kala muliakan teng mriki biyen nggih wonten kursi sae, kursi sangka napa? Kursi sangka napa ngoten angin Cirebon gaweane murid-murid Cirebon. Riyen sae tinggi dolanan putu-putune riyen. Sause wafat Mbah Dom. Orang kang kala muliakan kalau wangsul malih kula nderek pikantuk pitutur kathah kalau wau nggih menika wau mbon setunggal berkait wong wedok Indonesia niki tesih kuat ekonomi niku bagian ngisor nggih. Bagian dhuwur mbah gak karuan wis kepoplokane ora utange pira mbah nggih. Tapi karena gematine wong wedok ngopeni anak tanggung jawabane wong wedok ngopeni anak nikilah tasih eksis ekonomi kita artinya bertahan nggih. Ekonomi bagian yang lemah yang kecil ini bertahan. Alhamdulillah. Lah nek bocahe wedok niki kula kinten ibuke Pak Kapolres niki nate sekolah napa mboten? Lulus SD tok lah niku. Dadi ibroh malih. Lah nek wedoke niki lulus tinggi-tinggi ngopo purun ngopeni anak kathah ngoten niku. Orang kang kula muliakan terus kula sangat kepingin tradisi pendidikan salaf dilanjutno nek wis kadung akeh umume nggih dipun supaya akeh agamane diusahakan alih napa ekonomi kecil niku tesih diawetno niku fardu kifayah. Biasanya kita niki zaman modern senengane sing gede-gede nggih. Sing mangan-mangan watu-watu teng watu-watu teng kajar nggih. Watu-watu teng pundi ngoten nika senengane sing kelas gede-gede. Iku baru dianggap fardu kifayah. Nek dodolan kecil-kecilan ora dianggap fardu kifayah. Para ingkang kala muliakan, sing gede-gede niku lah potensi untuk napa namine nggih nyogok lan sakteruse. Niku sing dadekno kerusakan dateng negari kita. Para ingkang kala muliakan, terus kula niki nderek bingah nggih. Kepala bupati ini niki nggih tiang santri sangka tiang alit Kapolres nggih saking lingkungan santri
malah mau iso napa Dzul Aidi tak ada apa ya. Iso takon bil hamzah napa bil aini, Masya Allah luar biasa niki. Nggih berarti santri nggih. Kapolres Dzul Aidi ini tangan kekuatan tangan. Orang kang kawula mulyakaken kalau muslim ale niki kula bingah nggih niki hol Mbah sinten Mbah Baydawi ugi Khalil Umar Mbah Khalil nggih. Menika kalau wau teng manakib disebutaken Mbah Khalil niku sing nyuwek gendera Belanda digenti apa nggih ijone dikonopone dibuset kari merah putih niki kula pireng duka saking sinten nek lepat nggih monggo dipun napa dilepataken. Nek menawi mboten wonten bukti kula nggih pireng kula niki kathah sejarah-sejarah tapi supe sing rawine sapa kula supe mah ning kula mboten ngarang jelas. Para ingkang kawula mulyakaken dos Mbah Khalil niku sing kula ngertosi ahli jaduk wau dipun sebataken Kiai Bahak jaduk saestu nggih. Hakikate Mbah Baydawi niki nggih pripun nggih wali agung nate badhe dipejahi PKI ning mboten saged PKI ning mboten saged napa menusuk mboten saged pun lemes tangane. Dadi mboten kok ditusuk ora tedas ning mboten saged menusuk mboten saged menghujam senjatanipun dhateng Mbah Baydawi. Para ingkang kawula mulyakaken terus niki Mbah Baydawi ngajine pertama teng pundi teng sarang nggih napa dilepak dangu malah dados lurah pondok sarang lajeng pindah wonten ing Jamsaren lajeng nembe teng Mekah niki Mbah Baydawi eling kula wonten sing danai apa pireng wonten sing danai teng Mekah niku. Nggih saking tiyang lasem duka pundi niki wonten. Nggih Mbah bin Karomah nggih. Wong tuane pun pejah kali-kali iso budal nang Mekah. Teng Mekah ceritane Pak Hamid Baydawi niku piyambake badhe ngaji napa namine ngaji langsung dengan Syekh Mahfud Termas. Ajeng piyambakipun ngimpi supeno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawi ngapalno Quran dhisik dan dawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Mbah Baydawi ngapalaken Quran, badhe khatam nembe ngaos teng Syekh Mahfud Termas. Mila wangsul saking Mekah, piyambakipun mboten saged ngilangi mucal Quran. Saged lepas sangka mulang Quran. Senajan apa muridipun pun ageng-ageng pun ulama-ulama tapi tetap mulang Quran buat tepat bakda subuh napa pripun kula supe. Niku Mbah Baydawi nek ngrungokno karo ngantuk-ngantuk. Tapi nek salah saged ngleresaken. Iki majiyaipun. Pancen nggih apil hafid Quran nggih. Cuman boten nate sanjang nek piyambake apal Quran. Nah niku Mbah Kiai Hamid iso cerita wau ngimpi niku duka. Keperucut duka pripun istilahnya. Saking bukti nggih boten ngertos, mungkin saking ibuke itu pripun. Para ingkang kawula mulyakaken walhasil niki hal istimewa nggih. Riyen namung khalipun Mbah Baydawi samangke khalipun ulama kekalih lan disarengaken
kali keluarga-keluarganipun. Niki merupakan al-wafa bil ahdi, silatul rahim, ingkang dipun rintis dening Kiai Hamid Baidowi luar biasa. Padahal Mbah Baidowi piyambak nggih mboten nate gawe hal-halan ngeten iki. Tapi karena wafaknya Kiai Hamid Baidowi dan mungkin ada kesempatan, ada napa nggih kekuatan akhirnya gawe hal. Para ingkang kalau kempalan ngeten iki ana kumpulan-kumpulane niki mulai saking Mbah Hamid Baidowi nggih. Kula niki nggih alhamdulillah ibu kula menika putrane Mbah Baidowi mau dipun criosaken nggih Halim nggih masyaallah. Ya Halim menika mandine urusan jabatan nggih. Wong untuk jabatan, pengen duwe jabatan niki nyuwun tengene Mbah Halim niki biasane nyuwun donga niki biasane mandi. Nah kados wau Pak Kapolres wae riyen ora sampai ketemu swara napa wau. Dan ngoroke Mbah Halim wae iso dadi ngeten niki. Alhamdulillah. Nah, Pak iki wis mun tandha nggih. Diculno ngorok niku nafas nggih. Nafas diculno ae lak wis lepas engko lak Gusti Allah sing ngatur dhewe. Kados isyarah ngaten sampai wau napa daftar wae gratis barang ngoten nika. Niki nek gak ana keramat kesawaban sangka Mbah Halim kaya-kaya ora ngarah nggih. Diku nek piyambake wiridan dhisik ya. Orang kang kawula mulyakaken iki wulan Syawal nggih kula nderek ngaturaken minal aidin al faizin kula amun antum bikhair dhateng sedaya keluarga mriki, sedaya hadirin hadirat nggih. Nah niki tapi kodoan niki jane. Minal ngucapaken tahniah bil id niku nggih pas dina id niku sunahipun. Niki krana wis lewat nggih niki namine napa? Qadaan mawon insyaallah. Para ingkang kula mulyakaken napa nggih matur napa malih bilih wau dingendikaken bilih Mbah Dawi niku ahli molang kitab nggih. Ta gadah pondok niki kula pireng sangka apa YouTube Gus Koyum niku juga ceng pundi kula supe pilih ramanipun Gus Koyum menika nate ngaji tafsir Baidowi napa tafsir napa supe kula mau kaya tafsir sing jarang diwaca teng Jawa. Niki Mbah Baidowi mboten gadah sarah, mboten gadah napa. Ngandalane namung kitab Kamus Alil Fayyumi, Misbahul Munir napa Pak. Andalane namung gadah Misbahul Munir. Jadi nek sekal buka Misbahul Munir. Niki adalah keistimewaan. Nah, mawon nek napa masalah iki jenenge wit-witan nama wit-witan ngoten mawon nek mboten ngertos persise ora padha karo teng Jawa. Para ingkang kawula mulyakaken artinya niki satu keajiban hanya pakai kamus. Jadi niki nggih saged ugi membuka wacana kita. Kenapa kiai-kiai niku saged molang kitab? Itu berarti nggih gak ada kamus. Nek niku pun musyahad niku. Tapi sing ajib malih niku Mbah Baidowi niku molang Mughni Labib napa niku teng Jamsaren juga teng pundi. Mughni Labib niku kitab sing angel.
mufradate khususe napa syawahid niku angel. Nek orang duwe asya, orang duwe napa syarah, nek ora ono syawahid napa namine hasya syawahid tah napa iki kaya kangelan tapi bedoi saged mulang mudin labib niki aji banget niki. Niki mesti ono takyid saking Allah Subhanahu wa taala berkat tirakate berkat nopo nggih mujahadahe mujahadah khususnya mujahadah ati kula kinten. Kula nate pirang pidato murid Mbah Dawi teng Bluro kok sinten supe niku Mbah Dawi niku nek bernafas niku rada mengi ana suara mengine ngoten ngoten Allah niku niku diniati nggih zikir datang Gusti Allah. Jadi Allah nggih Allah nggih diringkes dadi ngoten. Ya Mbak dari mulut ke mulut dari anak cucu yang saya dengar niku mboten remen ana wong muni aduh. Wadul kaya-kaya gak trimo takdire Gusti Allah. Napa namine kepleset tah napa aduh teh napa aduh niku mboten. Remenane wahduh. Ana pondoke jenenge wahdah nggih. Hanya Allah yang menciptakan ini, yang harus disyukuri atas segala pemberiannya. Musibat ini adalah pemberiannya. Ganjaran sangka Allah supaya nglebur dosaku. Para ingkang kawula mulyakaken di ilmu hakikatipun utawi ilmu atine sangat tinggi. Kula nate diceritani Bangilan itu Pak Kak Uzer. Diceritani Kak Uzer pilih napa Mbak Beda niku senengane duwe tongkat niku piyambake senengane isik-isik ngaten. Isik-isik ngaten niki ngelus-ngelus dateng tongkate. Niki napa namine ana sing sanjang piyambake ngeten-ngeten iki kalih kontak teng atine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walhasil Mbah Bedo niki ingkang terkenal al-jami' bainas syariah wal haqiqah atau thariqah. Tiangkang ngajine kuat, syariate kuat, nahune nggih kiat, fikih nggih kiat. Nomor 3 nggih ahli zikir menika piyambake pikantuk zikir tarekat menika nek tarekat napa namine tarekat sing biasa niku saking bapakipun nggih. Tarekat apa jenenge? Nek sing Syadziliyah niku saking Jamsaren, tarekat syariat atau tarekat ta'alum ta'lim niku saking Mbah Umar Sarang. Lan paling hebat malih tarekatul Quran nggih. Mila kula wonten ing kesempatan niki kula ngelingaken sedaya mawon sing ahli syariat, ahli tarekat, ahli napa hakikat tetep ojo ninggalno mulang Quran nggih. Tetep ojo ninggalno ngaji Quran, tah mulang Quran. Niki tarekat sing paling utami. Pengen ngertos fadhol-fadhole monggo kula aturi ngaji kitab Khazainul Asrar nggih. Khazinatul Asrar. Sampeyan ningali kitab Khazinatul Asrar nembe ngertos keutamaane fadhail Quran. Quran niku utami, sangat utami, paling utami nggih.
Zikir sing paling utami cek dipahami cek ora dipahami nggih. Cek paham cek ora paham. Nek kawula nggih tesih seneng ningali tafsir-tafsir ulama, kadang-kadang kula piyambak nggih pikantuk napa nggih makna-makna yang tersirat sak iso kula, tapi kula tesih luwih percaya dumateng dawuhipun para ulama ingkang ahli sunnah wal jamaah ingkang menapa mereka adalah napa namine nggih pikantuk barokah sangka sahabat nggih menika netepi mulazamah utawi netepi datang ma'ana ali ashabi niki berkahipun terus ila yaumil qiyamah nggih. Nah, akhirnya ilmunya mereka lebih mantap daripada ilmunya orang-orang sekarang. Orang sekarang niki pengen pengen apa? Pengen jalan sing pintas, pengen apa namanya instan nggih. Pengen jujuk sing poine tok. Orang gelem melalui proses-proses sing napa mukadimah. Ora pengen ngaji nahu, ora pengen ngaji fikih, pengen jaluk langsung ulumul Quran. Bahkan tafsirnya nggih tafsir sing napa boten lewat para ulama nang tarjamah bahkan nggih. Para ingkang kawula mulyakaken mila monggo kabeh diopeni Quran nomor 1, hadis nomor 2, madzhab arba'ah utawi fikih, tauhid, Asy'ari Maturidi, niki nggih nomor ketiga, napa pinten, fikih nomor keempat, dan ilmu-ilmu lain niki kedah diopeni sithik-sithik nggih. Niki riyen lasem niki riyen nek wulan Ramadan pancen lengkap ya. Ono sing ngaji fikih, ono sing ngaji tasawuf, ono sing ngaji Qaumi Utuyan, ono sing ngaji Quratul Uyun wae nggih. Sing paling disenengi Pak Kapolres. Malah ono piyambake lemu nggih, seneng. Ya muga-muga bahagia dengan bojone siji ya. Sebab nek bojo loro malah mungkin ora dadi polisi malih nggih. Lah niki sing repot niki dilarang ngoten niku sing dikuwatirno niku zina lan sak pinunggale. Mila kula salut dengan komitmen Bapak Bupati wau memberantas kemungkaran nggih, zina, minuman keras, apalagi narkoba ini memang harus dihilangkan. Tapi kula nggih pengen jangan lupa termasuk maksiat adalah korupsi nggih. Kasihan ini negara piro utange niki. Nek mbok korupsi terus jirene pajak jirene nggo bayar utang. Bayar utang tenan ta ora ya. Kok ndanggu bancaan dhewe nggo pemilu. Cekap semanten ingkang kawula aturaken mugi-mugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.